Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Lutfi Carita Agama Channel. Alhamdulillah bil alamin. Wekdal punika kula wonten ing Taman 4 Pilar SMA Negeri Setunggal Pajangan. Sugeng pepanggihan malih kalian Lutfi Carita Agama Channel. Wekdal punika kula badhe maosaken setunggalipun Sekar Macapat Pangkur ingkang dumunung wonten ing majalah Swaratama edisi sedasa wulan Mei dumugi Agustus 2018. Sugeng mirsani. Wonten karaton Deksya lajeng kraton wau kilir gumanti. Allah ngersake niku ngersake khilafah miturut tata cara nubuwah estu lajeng mendel Rasulullah Ahmad riwayate hadis. Mekaten wau menggah waosan Sekar Macapat Pangkur ingkang dumunung wonten ing majalah Swaratama, majalahipun Balai Bahasa Jawa Tengah edisi sedasa wulan Mei dumugi Agustus 2018. Sugeng mirsani video-video kula candhaipun wonten ing Lutfi Carita Agama Channel. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.